warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ibu Kepala Sekolah SMP Negeri 3 Laksono ingkang dimuliakan Bapak Ibu Wijo SMP Negeri 3 Laksono ingkang kudu dimuliakan Sangga para kanca sedaya ingkang kula tresnani. Saderengipun sumangga kita sareng-sareng ngaturaken puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa ingkang sampun paring kita sedaya kawilujengan saengga kita saged nangkepal wonten kesempatan niki kanthi winangun. Shalawat salam mugi konjuk wonten ngarsanipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun mbekta kita sedaya wonten jaman terang benderang. Bapak Ibu ingkang kudu pinurmatan wonten kalodhangan menika kula dinasti saking kelas 9C badhe ngaturaken sesurah babagan narkoba. Saderengipun kita sedaya sampun mangertosi ingkang namine narkoba nggih. Boten tiyang enem, boten tiyang sepat, sampun mangertosi narkoba. Amargi sering dikatakan wonten TV. Narkoba niku obat ingkang mbahayaaken sanget lan saged ndamel pangsusine tumindak melenceng saking kasusilan lan saged mlebetaken marang penjara. Tiyang ingkang konsumsi narkoba saged dicap kesadaran lan tumindak anarkis kadosipun begal, mencari tiang lan sanes-sanesipun. Ingkang luwih bahayanipun malih narkoba niku saged dibabaken pangonsumsine kecanduan. Menawi kecanduane sampun berat, saged dibabaken pangonsumsine pejah buka meninggal. Tiyang ingkang konsumsi narkoba niku saged sinten mawon, boten pejabat, boten artis, boten sugih, boten miskin. Pramila kami mekaten sumangga kita sareng-sareng ngebuki narkoba. Upaya-upaya ingkang saged dipun tumindak inggih punika kaping setunggal ningkataken keimanan dhumateng Allah Subhanahu wa taala. Kaping kalih inggih punika nebiri kebiasaan perampok. Kaping tiga ngati-ati menawi milik kanca. Kaping sekawan inggih punika ningkataken kegiatan ingkang positif kangge ngisi waktu luang. Kaping gangsal inggih punika pemerintah kedah damel aturan lan sanksi hukuman ingkang saged damel efek jerah. Langkung para generasi muda badhe dados harapan bangsa lan negara ing masa depan. Awan-awan mangan telo, ana telo rasane sepet. Urip ning dunya ayo dijaga, aja narkoba ben sehat. Sakiranipun mekaten ingkang saged kula aturaken, mugi-mugi dadosaken manfaat lan pepenget tumrap kita sedaya. Lan bilih wonten kula matur kathah kekirangan ingkang boten berani penggalih lan kirang ing tata krama kula nyuwun agunging samudra palaksana. Yupayaken ketiban bata rukune jepat sambane lara cekap semanten atur kula sedaya lepat nyuwun ngapura. Billahi taufik wal hidayah.